Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa sallim. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi la syadid. Shadaqallahul azim. Para sedulur kabeh ingkang kula hormati, sesarengan mangga kula kabeh puji syukur maring Gusti Allah. Shalawat lan salam mugi Allah tetep limpahaken dhateng junjungan kula Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga kula kabeh angsal syafaat saking Kanjeng Nabi awit dunia sampai akhirat, amin ya robbal alamin. Dawu Gusti sampun wekas sampun weling. Dawu Gusti sampun wekas sampun weling. Duwe kuping aja budek sapa wonge pengen dadi ahli suwarga. Sapa wonge pengen dadi ahli suwarga. Korbanakeun harta pikir lan tenaga. Korbanakan harta fikir lan tenaga. Para jamaah ingkang kula hormati, ya sekedik kula pengen nerangaken nado mau bahwa sapa wonge pengen dadi ahli swarga. Pernah kula terangaken antarane bisa, biasa, lan ahli. Wong bisa tapi durung tentu biasa. Ahli sunnah, ahli swarga. Kayak contoh, wong bisa numpak motor, apakah wis biasa numpak motor? Biasa numpak motor karo bisa numpak motor, ya tentu masih hebat ya sing biasa. Bahkan mung hanya sekedar bisa, mung hanya bisa. Tapi bakal wis biasa, tentu lebih dari bisa. Kien sekakange bisa, ya niku biasa. Lan sedure biasa, ya niku ahli. Bisa numpak motor, biasa numpak motor, nah kien ahli numpak motor. Kayak mangkat motor gambari bakal melenggok miring. Sing dengkule sampai klenser kah? Kun berarti kan wis ahli numpak motor. Nah barang kula jare nado mau ahli swarga. Kula bisa dadi ahli swarga bakal gelem korban. Bakal sing aran korban ku
Manis tak pahit? Pahit. Ana seumpama arep muludan. Ayo siap ditembaki. Wong kiyen sejutaan. Utek pelik. Mending lamun ditodong sejutaan, kadang bakal wong ana muter nggawa apa sih kah? Babut. Aduh ses. Sing gawa babut kanggo peranti beras, karo nggawa kardus mungkin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, raikian maning. Priben. Ya biasa mulut dan kodalat maning. Arep ngupai 10.000 tapi sedurunge mah dideleng dingin, cak deleng catatane ana pira. Sing wis nyumbang pira? 1, 2, 3, 4 sampai tulisan 20, rata-rata nggih 100.000 kabeh. Ada arep nyumbang 10.000 ya keder. 20.000 ya keder. Ya wis. Melu umum bae, glota 100.000. Kula ngetokaken duit kanggo ning dalane Gusti Allah. Abot blenak pahit kula kanda 100.000 baka kanggo ning dalane Gusti Allah abot duit 100.000 tapi coba delengen duit 100.000 mau kula nggawa kanggo marani mall gede beli 100.000 gawaan duit 100.000 tatkalane kula plesiran sekeluarga cukup beli 100.000 gede ta cilik tapi cak kanggo bangun masjid nyumbang masjid kanggo dalane Gusti Allah 100.000 lu gede ta cilik padahal pada bae 100 tapi kenapa bisa gede bisa cilik kok rasane. Pertama nih kene kang diterangaken yaiku tentang korbanaken harta. Iki nomor paling siji ki harta. Bisa sampeyan nomor loro. Pikir apa sih kang dipikiraken? Ya kanggo perjuangan ki apa kang dipikir ki perjuangan kanggo dalane Gusti Allah. Tukang tak mungkin bisa kang mikir ini bagaimana nanti begini kan pegawainya tukang kan kok. Bakasi gawa ngaduk sih mikir beli. Ya paling mutok semono. Kanen adukan tok dadurung ya paling mung semono. Tapi lamun kanggo ngerancang, ya angel wong tukang aduk bisa ngerancang model makanan. Korban harta, korban pikir, dah terakhir li tenaga. Sing penting kula duit langka. Pikir, aduh apa sih kang dipikirakan kanggo perjuangan? Wis sing penting tenaga. Ayo muludan diundang ning desa kuen. Duit langka. Kader gak mobilnya gratis. Pikir apa sih sing dipikirakan? Pegawaian masa sampai sore masih menggawe baik. Ya kader mangkat jam 5. Balik bokat jam 10. Wis go. Tekaning kana mangan dibai. Apa maning terus? Mobil gratis. Kadang balik sampai nggawa apa ya?
Ya bung, ya double bisa. Nah kunku para sedulur, berkah muludan mulanya ayu mangkat bae korbanakan tenaga kula, ayu korbanakan tenaga kula, bokat duit membeli duit padu tenaga bae mangkat breng mana mangkat mana maning oke siap tenaga kula kang dibutuhaken kanggo perjuangan agama Gusti Allah. Padahal tekaning kana aku yang dienakaken sih. Sampean gelemangan jaburan, ya jaburan saking muludan, iki didadekaken ning Gusti Allah, iki jaburan mau kang manjing ning wetenge kula, ning badane kula, dadi keberkahan. Mulane sampean bakal mangan jabur saking muludan enggak? Solot-solot je. Iya. Ya sampai sebulan penuh ya. Sebulan penuh muter-muter muludan berat badannya nambah 5 kilo aja. Ana ya kun sih harapan balik kongkon mangan ndau teka di jabur dipangan arep balik gak wis pragat pengajian di kongkon mangan maning beli mangan maning kang dimaksud keberkahan mau mengkenen para sedulur kali-kali gane lah jaburan panganan sega kang manjing ning badan kula dadi getih dadi sumsum dadi tenaga dadi pemikiran kaligane apa bae kang kula kerjaaken iki bisa lan hasil bakal kang aran keberkahan gumono kali-kaligane ya mekaya setitik kaligane batia akeh mola setitik bayarannya gede kenarannya keberkahanku kali-kali gane sapane jawong kang gedag-gedag ning akhirat mangka dunia niki pasti ngintil sampeyan nandur pari suket gicukul tak beli enjer nandur beli kangkung nandur tak beli iwak ngingu tak beli yakin ki batie kula nandur pari cukul pari kang aran enjer kangkung bengok iwak apa maning terus ya keraca bisa ya kunku batie kula kari pari mau kongko minangka kanggo tanduran kula panen besok ning akhirat para sedulur ning salah siji nadom ka ayo batur je bersatu lanang wadone mumpung anak kang nuduhaken dedalane sapa bae kang nuduhaken senajana wong mau lamun dideleng ning raine beli pas atau beli pakrat jare-jare wong kene mah tapi lamun je gelem nuduhaken ayu bagage melu tapi kula melu karena apa tetap bersatu bakal jalaka bersatu masa bisa dadia kayak contoh tembok bahannya kising apa iya bener terus bata apa maning pasir terus banyu iya cat boleh bisa dadi tembok
Karena ana bahan-bahan mau kang gelem bersatu. Coba lamun salah siji ya kang sombong, jare banyue lamun laka kita masa dadia tembok. Jare semen, lamun laka kita masa nempela. Jare batai lamun laka kita masa duura. Masa dadia tembok. Lah, lamun pada sombong kabeh ngadiraken bahwa saya masa dadia. Akeh kang dicontohaken lamun kula langkah kang gelem bersatu. Seumpama kula lagi bakal wong mati, terus kang biasa kanggo ngeduk garane apa kan ya? Hah? Iya, apa aran ya kak? Wong lagi gawe apa? Duduk luat. Iya. Wong lagi gawe duduk luat. Sing macul wong pira? Wong papat, umpama. Wong papat macul, nggawa pacul kabeh. Gelis peragat beli. Jare siapa? Wong papat duduk luat nggawa pacul kabeh terus macul kabeh. Ya ketebal gigire gak bisa. Ya paling akeh-akeh sing macul wong loro, iga jukutaken banyu. Iga kene titik maning ki. Kan ana sing bagian mengkenen ki. Siapa biasa kang bagian mengkenen? Ya pasti ana beli. Iki awas. Kurang dawas titik maning. Ya nurut ora wong papat mau ge salah siji kan kudu ana kang ndodokaken. Kayak kula bangun, ya wis gotong royong lah mbu beresi tajuk mbu apa. Lamun isi ya wong mengkenen kabeh dadi beli. Yang ngatur kabeh ka dadi beli. Lah kasing tukang ngaduk, lah kasing ngerancang, lah kasing ya neplok tapak isi li wong mengkenen kabeh. Wong 10 li mengkenen kabeh dadi ta beli. Kini ngatur, kini pengen ngatur. Bagian wongnya anak 10 terus sing ngatur wong papat ya keder. Kan paling beli-beli siji atau loro. Barang jalamun anak wong sing menggawe 10, sing ngatur wong 8. Sing menggawe wong loro, gelis peragat beli. Gelis peragat jaburane. Duduk pegawaiane. Jadi tetap kang aran kebersatuan kula. Bisane bersatu, bisa gelem mana mene terus bersatu lurus selamat bebarengan ning dalan siji yaiku guru kula Sayyidi Syekhunal Mukarram. Ya tergantung kebersatuane kula. Kula le pantese dadi apa? Kan konon. Wis kula mah beli bisa dadi apa-apa. Sing penting baka anak acara melu. Bokatan ngajak-ngajak mah angel, bokat beli pada kiyang. Wis sing penting baka anak pengumuman mangkat. Lumayan. Ya durung tentu para sedulur, durung tentu. Kemampuan kula lan sampean kabeh iki pada kayak sahabat Kanjeng Nabi macem-macem. Anak kang sugih, anak kang melarat. Anak kang pinter, anak kang bodoh. Ya ora beda karo zaman kiyen. Murid-murid Sayyidi Syekhunal Mukarram ya tentu anak kang sugih, anak kang melarat, anak kang wekel, akeh dudu anak, akeh kang males.
Sahabat Kanjeng Nabi memang bengen mah hebat, kuat imane. Nah zamanku lakin kan wis angel ngukur kadar keimanan. Kanjeng Nabi bengen uzur sholat berjamaah yaiku tatkalane udan. Tapi bakal diterjang ganjarane 20 tikele. Sahabat zaman bengen baik iku udan, baik iku ora udan, tetep kang aran tajuk kebak kaya wong kene. Ya berarti wong kene kan niru ya, niru zaman bengen, zamannya Kanjeng Nabi. Sampai tukang le pinter gawe tajuk le pinter. Lawang sampai akeh ku. Bokatan rebutan manjing. Akeh lawange. Sing kene bisa, sing ngelor ya bisa, sing kidul ya bisa. Pinter gitu, Bang. Yang ana yang ning kanan ning sekulone dadap. Iya. Sekulone dadap. Sing adan wong kuwen. Sing pujian wong kuwen. Sing komat wong kuwen. Sing imame sekulone dadap. Yang puning di pokoknya sekulone dadap lah. Sampai pujian ya, pujian pujian maghrib bakal maghrib barada mana. Pujian asar sing awit setengah papat sampai arep jam papat. Allahumma sholli ala sampai ping 17. Imame mendik gini iki. Ora ndongol-ndongol. Sing sejen wis pada menggawe kabeh kin masih kelak-kelik bae. Ya Allahumma sholli ala nuril anwar yo sampai mopoh kah. Didelang celinguk anak penumpangnya siji alhamdulillah wis tarik komat. Lumayan ki wong loroan bae kah. Lamun dihitung ya, pernah lagi tahun wingi, kula kuda di apa ya? Tukang nyateti jamaah. Diperintah ning kakang set mana lurua atau catetana jamaah ning setiap desa. Tak catet ning daerah kula dewek ana wong 80. Kin gejare kula 80 ki. Apakah sing lagi mana-mana dihitung atau beli pokoknya mah kabeh. Hitungan kabeh baik iku lagi lunga atau lagi ning endi hitungan kabeh. Ya pun dihitung go ana 80. Kurang luwih. Tapi adan asar mung ana wong 5. 75 ini mendi. Apa mana kabeh ta? Rada ngalor setitik jamaah ana pira? Ana 500 uang. Tapi wayahe duhur teka, lanange loro wadone 5. Patangatus 93 wong ele mendi. Mana-mana maning? Wis mana-mana maning. Jamaah li akeh. Cuman memang bakat tek setiap kang tek pareki ya bakal mengkene sih ngukure ajaning maghrib atau ajaning waya bengi Jumat. Terus ngukure kapan? Sembayang raya. Bakal sembayang raya sih yang dudune ngendi bae ya pirang-pirang. Ya pas tekanin pun kula beli bisa jawab memang iya bener. Bakal sembayang raya mah pasti katon kabeh. Tapi kiyen ki kanggo sedina-dinae li apa kasih mana-mana terus ta? Tak kaya setahun sepisan. Tapi pindo kan. Bakal raya agung karo raya kecil ya. Tak kaya ukurannya aja mono.
Tapi mau para sedulur, lumayan seumpama mau ana wong loro ketika sampeyan duwe sawah atau sampeyan lagi duwe bahasanya apa ya? Ceblokan apa ya? Ceblokan rong bau. Wong loroan bae. Oleh akeh beli. Satu ya oleh akeh beli. Oleh akeh. Wong 80 diborong ning wong loro. Oleh akeh beli. Ceku ganjaran wong 80 kanggo sampean kabeh wong loro kuwenku. Lumayan berjamaah mau kasing penting ana munie. Pengajian gak sami sing penting ana isiye. Siapa tahu kang isi wong iki pada lenggut. Ya lumayan lah. Peletak-peletuk pedati jaran. Bagian ngantuk gak oleh ganjaran. Ayo pada ngantuk. Para jamaah, tujuan kula gelem korban kang aran tenaga, terutama kang wis kula lakuaken kabeh yaiku gelem geradak grudug mana, gelem galang golong mana mene menuhi panggilan saking mulu dan mau, supaya pada kenal, supaya pada apal. Iki kayak jadi ki sebulan penuh ki melu baikin ki. Ning tanjakannya apal, ning segerannya apal, kelampean apal, karangampel apal kabeh. Karena apa? Yang sebulan penuh. Ya kuwen kon menanjak 5 kilo. Nanjak 5 kilo ya. Bisa eda dikenal karo kula, bisa eda akrab karo kula lan sampean kabeh, yaniku paling beli-beli ki kenal bahwa kian ki yaniku murid-murid saking guru kula kabeh Sayyidi Syekhunal Mukarrom. Gelem dadi siji, gelem bersatu. Mau kah lamun bangunan aja pada ki lamun laka kita beli bakal mekenen. Blai ya lamun ya salah siji kula dua sifat rasa angkuh, rasa sombong bahwa saya atau kalau tidak ada saya ya wis keder jamaah ki atau ibadah kula li keder. Jare kine ya wis oke ngalai, kine gelem andap asor apa ki enak ibadah ki. Apa maning bakal Jumatan, seumpama Jumatan, kaligane ki sing biasa ngimami langka akeh wong kang pada andap asor ki. Wis sampean bae sing ngimami. Jare kene sampean bae sing ngimami. Sampai 5 menit lah kasing pada gelem ngadeg kene. Sampean bae. Para jamaah, tadi yuk mangga balik maning kegolong, ke jumlah lan ke aku. Pertama padu lumayan oleh kegolong bedingin. Ya kula kan bakal diundang mana makan golong lah ika golongane abah lumayan pada semono bega. Ning dunia berarti sampean wis kecap bahwa sampean niku golongane abah mending. Karena mengkom besok ning akhirat kula lan sampean kabeh iki bakal digolong-golongaken golongan wong ahli ibadah, digolongaken lamunan uka dia apa ya baris. Digolongaken kabeh sebaris ki golongan ahli ibadah, golongan ahli males, digolongaken ahli sedekah,
digolongaken ahli puasa, tetep digolong-golongaken. Lah minimal kula yaniku gelem atau teka mengko ning mahsyar digolongaken kaduwe wong-wong kang pada gelem ngaji. Artinya rombongan atau golongan pengajian. Mending Bu, daripada kulang kok digolong-golongaken karo wong kang medit ya seumpama. Anakin ke digolongaken karo wong medit, kowe le sebaris le isi wong medit kabeh kene, wong medit kabeh le anak kabeh kene ki. Jadi mengko jare bakal wong medit ki tekan ning akhirat atau ning mahsyar ning kana jitoke ning ngarep. Iya. Jitoke ning ngarep bakal wong medit ning kanan, dadi anak ketengere. Wah, bakal sing jitoke ning ngarep berarti lagi ning dunyane medit. Medit apa? Pirang-pirang medit. Terutama medit harta, medit tenaga. Ini padukin bagi medit harta, medit tenaga ke. Medit harta waya arepan muter, anak arepan muludan, dadak-dadak dikancing lawange. Watir dijaluki sumbangan. Tapi bakal wong kang sing seneng ning ibadah ngolati raikan kang biasa njukuti gak endi. Raikan gak biasa bakal waya meneh wis muter. Endi kan beli teka-teka. Ngolati biasa bakal wong sing seneng ibadah atau seneng sedekah kunku. Mendi kan raikan lah ya. Jare harapan mupuli duit kini ora teka-teka temen ning kene padahal wis tak sediakan kopi ya udude segai wis ana kabeh ning kene. Saking senenge ditekani ning wong kang gelem pada ya anak acara sumbangan li seneng bakal ditamoni ana wong jaluk duit lho. Yakin berarti wong kang seneng ibadah. Ya bakal seneng ibadah sejen maning barisane ora karo ning kene. Jadi mulane para sedulur ya. Kula anake pengajian seumpama. Kayak ning kene engko insyaallah rebo maning kan abamu. Pas waya abamu ning kene engko bengi rebo maning. Rebo maning kan abahmu kan wis dijadwal kabeh ning setiap desa, ning setiap daerah kan wis terjadwal kabeh. Lamun sampeane kiyengan diolati kang aran pengajian ku diolati. Endi sing pengajian rutin, endi sing pengajian mingguan, endi sing pengajian wulanan, diolati. Karena tapakan sampean tatkalane ning masjid atau ning tajuk-tajuk endi bae mengko niki bakal dadi saksiye sampeyan kabeh mengko ning akhirat. Dadi saksiye sampeyan wong terdakwa bakal saksiye akeh menang beli. Menang. Oh ya kita nyakseni bahwa wong niki baik. Oh ya kita nyakseni bahwa wong niki jujur. Kita nyakseni ya Allah lagi waktu ning dunia wong mauku gelem mecak tajuk kita. Nyakseni para sedulur. Kayak sampean mung hanya ning tajuk lokal bae. Ya siji kowe saksiye ning kedokan bae. Bahkan tajuknya pasti jawab, iya bener sih Ra. Jadi saksi ning wong kian, iya ya Allah. Ping pira marak menee. Ya jujur jawabnya. Ya baka kan baka. Baka apa? Sedina, rong dina, telung dina bakar sembayang tarawih. Patang dinae ya mbuh. Terus teka maninge rayaan. Bakal jujur
tajuk-tajuk atau tempat-tempat ibadah umai Gusti Allah kang sampean pecak bakal dadi saksi mengkoning akhirat. Tajukan mendi tajuke seumpama sampean gelem nekani. Mulane ayu wulan mulut ki pada sing mawe males endenda rada wekel. Ya karena kapan maning kula bisa ibadah bebarengan. Ya walaupun ibadah puasa yaiku ibadah kang paling hebat ning wulan Ramadan, tapi delengen ibadah kula puasa. Ake ibadah itu ake turu Nah, bakal wulan mulut enak sampean ke mobil gratis, tekan ikan ada mangan, batur tambah akeh. Sampai laka kan jaluk dipai beli. Kina kopian tok cak tok kena. Dipai beli. Dipai. Ya tamu lagdag kun banaran. Tapi yang seneng je padaning kan aku bakal ditekani tamu ku seneng bunga orang kerudung apa maning je lamon jaburannya pas ya gawe 300 yanto gawe 700 ya praga seneng ya siapa tahu tempatnya bakal pengajian kan pengajian jamaah kan rata-rata kan muludan praktis ya kan muludan praktis dodok yang lemprak bokonge atis muludan praktis nah kin kok muludan masih anak hari siji kin ki ning aji apa rane sarboni sabroni ta sarboni iya pengiakat kang biasa istiqomah ning tikungan mana ning sarboni ning ajis ya bapakne ajis. Jadi insyaallah kok ya kiring maning mong jamaah ning kene supaya pada kenal apal. Para jamaah, semakin kula akeh sedulur, semakin kula akeh kenal karo jamaah pengajian sejen ning akhire bokat bae mengko ya. Bokat bae mengko ning akhirat sampeyan digolongaken dadi wong kang seneng pengajian pasti ki di deleng-deleng ora sampeyan ki bature kita di olati ora bature kita di kane kang biasa gerada geruduk muludan kah kembul tabeli kine karo wong ahli pengajian ki kan mukoten. Namun kula sedurunge niku pernah ditakoni ning batur. Yep, sampeyan ki sewulan penuh muter-muter bae. Mana ditekani balik sampai kadang jam 12 lebih apa? Pegel ta beli. Takone lho, pegel ta beli. Kula jawabnya mengkenen, Bu. Baka pegel mah yang turu bae, yang pegel beli sih. Dodok baya pegel beli turu baya pegel menggawe baya pegel kari pegel ya pegel tapi apa sun tujuan kula siji pengen ki dideleng ning guru kula kan lagi ngobeng ning syekhuna bahwa kula ki lagi pengen gedekaken ajaran saking guru mau lumayan kah pada kegolong bega golong golongane wong kedokan lumayan pada semono bega golongane wong karangampel wong kelampean lumayan pada kegolong-golong mongkonon bedingin kan katon ning guru kula bahwa kinki lagi perjuangan kanggo gedekaken ajaran atau tuntunan saking syekhuna siji nah sing kelorokeun mau kah sing tak bahas ning kula bokatan kan kok sampean bakal didadekakan siji karo rombongan-rombongan pengajian, rombongan-rombongan seneng ning ngaji. Bokatan kula pribadi seumpama rombongan alim ulama atau rombongan ahli ibadah mah adoh, padu gelem ya kembul karo rombongannya sampean gak lumayan kula kok.
Ya mau daripada rombongan wong ahli medit kan mau kula ki. Pengene kan ki rombongan karo wong kang seneng ngaji. Jadi bokatan ki kok sum li ya. Sum kan seneng orang mangkat mana ora sum. Ning tanjakan sum teka, ning kecempet dia teka, ning karangampel teka. Tadi sum bokat ndeleng kita lah kan ning rombongan pengajian gak ulah tanah sum. Iya. Diolatin di kan yang ngasep kah? Diundang, digeret mene ning golongan atau ning rombongan wong ahli atau wong kang seneng ngaji lumayan para sedulur. Nah, dadi ning intiye kula bersatu sekemampuan kula. Kula duwe duit, korbanaken duite kula. Kula duwe pemikiran, korbanaken pemikirane kula. Lan kula je duwe tenaga, korbanaken tenaga kula kanggo gedhekaken agama Gusti Allah, agama Kanjeng Nabi, lan agama atau tuntunan saking guru kula. Kang terakhir para jamaah, kula aturaken matur kesuwun ya kanggo sampeyan kabeh kang gelem pada korban. Iki ki durung pragat ora bangunan ning ngarep ki. Bangunan ning ngarep durung pada pragat karena bersatu kula lan sampeyan kabeh lho. Ibu-ibu gelem korban tenaga apa je kula bisa Kang? Bisa masak, masaka. Masak kader gak dipangan ning rombongan wong menggawe. Sing wong menggawe ora ya gelem korban tenaga, gelem korban pemikiran. Sing korban duit ya ana. Berarti kan sing ana duit ya duit, sing tenaga ya tenaga, sing pemikiran ya pemikiran. Nah, coba lamun jadi ngarep menggawe wong kang hanya seumpama mung cegih kita nyumbang duit bae. Kine nyumbang duit, kine nyumbang duit. Tenaga karo pikirannya langka dak dibeli. Wis kita siap tenaga baik, tapi duitnya langka. Ora dadi. Wis kita siap pemikirannya baik. Wis tok pikiraken ngono lho, mikir ngono bareng lamun. Pokat bae lamun dipikir beda dijel genak kono. Ora dadi. Bisa dadi ya niku karena anai harta, anai pemikiran, anai tenaga. Ya mudah-mudahan para jamaah KB khususnya kang jamaah kula sampeyan kang korban maring agama Gusti Allah atas nama umay Gusti Allah niki dibales pahala kang berlimpah maring Gusti Allah lan mudah-mudahan kula besok mengkoning akhirat bisa digabungaken dikembulaken bareng-bareng karo wong kang seneng ngaji lan diaku dadi muride Sayyidi Syekhul Al-Mukarram. Amin ya rabbal alamin. Punten para jamaah ya, kula jaluk hadiah Fatihah sedelat kangge kang